Nyata wis parah. Lah kok ya kowe iki kuat, Mbak Bacut. Jebul kebacut le muni. Sak kuat-kuatku pokoke waton bismillah tak niati golek swarga nek saiki urip donya wis sak mlakune lah iki wong wedok salehah iki. Sing iso ngene iki ya sing do ngaji-ngaji. Kuwi ya sing ngrungokke nek ora. Nek sing ra ngrungokke ora krungu kok ya. Kuwi sing ngrungokke kok ngene iki. Sekarepmu jenengan nek ora mikirke akhirat iki engko ning ati abut karena ideale ngen-ngen niku sok ora cocok karo kenyataan. Ngen-ngene ya ngen-ngene jenenge ideale iki aku salat ngaji mbok ya bojo sak anak-anakku ki ya do ngono kuwi ya dadi kaya-kaya ki keluarga indah. Keluarga apik ning kenyataane ora ngono to ya. Kadang kala kita ki salat ngaji, kadang kala bojo salat ngaji ning anak-anak mbalela. Iki biasa sak ngono kuwi. Kadang kala kita ngaji anak do gelem mondok bojo sak karepe dhewe karena dunia ini penuh dengan ujian bukan kesempurnaan. Sementara jenengan nek nuntut sempurna walah beban. Wong cetha dudu nggon sempurna kok nuntute sempurna niki mungkin tertekan karo keadaan kuwi terus rasane kaya tertekan. Akhire kokean wah iki kok. Tenan, wah jan. Wah pahit. Nek sing mburi kae ora ngono iki, asem tenan. Ngono kuwi kok ya. Lah ya nuntut sempurna. Ayo nyontohke wong priyayi-priyayi. Nek nggo kula dhewe wae aku priyayi ra penak aku kok ya. Akhirnya oleh wahyu ngono iki tentrem. Wis tenang, Nabi Nuh tenang ben. Anakku kan kok beling, bojoku malah nyanyah-nyunyah ro aku. Wis ra apa-apa wong Allah wis ngabari. Wa yasnangu lan gawe sapa Nabi Nuh al-fulka ing prau. Ae tegese akbala madhep sapa Nuh Nabi Nuh, madhep mantep yasnangu. Hale gawe sapa Nabi Nuh ha ing prau. Wa jangalalan dadekke sapa Nabi Nuh yak tongu hale medhot al khosbah. Medhot al khosbah utawa negor wis. Nek ra medhot negor al khosbah. Ing wit gedhe ngono wae lah. Bangane angel iki. Lah ya wite jaman Nabi Nuh karo wit saiki ora anu ora gek nang daerahe Nabi Nuh karo nang kene beda. Ya nang kene iki wit gedhe-gedhe ditegori ning do didoli jeneng nang kene iki. Nah gitu al-khosbah itu negor wit gedhe-gedhe kae. Wayat robu al-hadidah. Terus nggawe anu niku. Pokoke nggawe anu nek bahasa saiki ya sekrup-sekrup kuwi. Ya hadid niku kan wesi ten iki. Wah terus nggawe model sing nggo gabungke siji pokoke jenenge tukang kayu iki sarwa iso. Wayahiu. Apa jenenge gawe jenis perlengkapan perahu niku al-qara. Qara iki kancane benguk. Jenengan ngrungokke kene mikir jero. Kene mikir jero. Kayak iki jenis-jenis perlengkapan nggo gawe perahu. Kula lek bayangke yo angel banget ora buka kamus iki. Dadak buka kamus lak entek jame mbok yo
Wis. Ayo kara iki nek kancane bengok, wo tempe kara ya enak, Cik. Iki pokoke peralatan karo sarana nggo gawe prau kuwi. Wakul lama lan ing sakabehane barang taju kang butuh sapa Nabi Nuh ilaihi maring ma fi ngamaliha ing dalem dienggo mungsekke prau. Wah wis apa wae denenge mlaku dhewe ya ngono kae. Apa wae sing dibutuhke golek. Piye carane? Ya sok nang pasar barang blonjo lho kok. Lah jenenge apa sing dibutuhke sih? Pitik niku. Lah Mbah Gi wau setor pitik. Tak kurungi kuwi lah. Kok nek ucul Nah, kula yo arep piye minta selehke kono ya. Apa yo dikencang terus sikile terus kencang karo tangga kuwi. Ana yang engko ngabruk-ngabruk jenengan kok ya. Nih yo jane dikencang ngono ngabruk iki ra apa-apa. Oh iki yo kulino ngabruke kok. Lho wis le gawe prawe ra main-main, gede tenan terkenal gede. Malah sejarah mengatakan itu membatu kok praune seprene iki ana bentuk-bentuk prau sing wis membatu ning daerah ngendi ngaten disinyalir kuwi tinggalane Nabi Nuh. Ah, ra ucul tenan to. Ngomongi kok. Salahe ngrasani. Senengane kok. Iku mangke. Lebokke pawon pondok niku to terus ditutup lawange nek ucul rak bablas. Malah ra bablas nek ucul. Iki kowe bar ngaji wis digawa Pak Yus. Bar ngaji. Pun kula tutupe embren buka dhewe ya. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas? Ngendikane ittakhadha ngalap sapa Nuhun Nabi Nuh asafinata ing prau fi sanataini ing dalem 2 taun. Dadi ngleksanakake projek gawe prau ki 2 taun. Fi sanataini ing dalem 2 taun. Gawe prau suwene pelu banget 2 taun kok. Jenengan gawe omah 2 taun ngono apik lho omah iki. Gawe 2 taun iki. Fakana mongko ana apa tuluha dawane prau ana iku salasuma atazirongin 300 zira. Dawane prau niku 300 zira. 300 zira iki 150 meter. Kurang luwih 150 tekan meh 200 meter. Kuwi dawane prau. Lah yo dawa tenan to 150 yo kene tekan ngene Pak Jono kuwi. Ngono kae prau dawane kok. 150 meter 300 dira. Tekan ngene Pak Daliman kono. Wa arduha utawi ambane prau niku wau dawane. Niki ambane iku khamsina 50 apane zirongan zirae. Ombone 50 dira. Wis. Lah yo ora umum gedene. Wa tuluha utawi dawane prau fisamai ing dalem munggahe dadi dhuwure. Munggahe dhuwure prau
iku salasina 30 apane zirongan ziroe dhuwure 30 zira. Ayo 15 meter munggah. 15 meter tingkat 3 iki kok. Jaman semono gek iki kok ming disi wong 40 kok ya. Nang nggon sejarah niku rak ming disi wong 40. Iki lanang 20, wedok 20. Ana sejarah ten iki niki lanang 20, wedok 20 iki dadi judune sesuk. Terus kewan-kewan sak judu do melu niki. Kewan-kewan unta lanang wedok sak judu, wedhus lanang wedok pitik. Yes. Iki lanang wedoke sing lanang kuru wong sing arep anu dienggo gawe ingkung to. Nggih. Sak judu sing do iman iki. Mula dhuwure 30 zira. Wa kanat lan ana apa safinah ki prau. Ana iku min khasbi saji saking kayu saji. Saka kayu saji. Rasah takon, kayu saji ki kaya ngapa ya? Aku ya ora ngerti ming maca kok. Agek jaman Nabi Nuh, gek ya ning daerahe Nabi Nuh nek kaya sakniki malah ana anu barang ana sing nyeritake nang nggon TV nang nggon anu video Facebook kaya aku tau ndelok niku. Kaya ning TV kae ana sing nyeritake ternyata salah satu gempilane kayune praune Nabi Nuh niku jenis kayu jati asli lho muni jati tuwa ngene ana. Dadi ya iso iki jenise kayu jati. Nek kene nek kono le jenenge kayu saji ning sejenis ya iso. Wa jangala lan gawe sapa Nabi Nuh laha keduwe prau salasa butunin ing 3 tingkat. Ha karo Nabi Nuh prau niku digawe 3 tingkat, 3 ruang. Ngisor dhewe engko nggo kewan. Ndhuwure nggo gawan, dhuwur dhewe nggo wong. Iya idene wahyune Gusti Allah kok ya wong Allah sing arep ngudukke ngazab, si Allah sing arep ngudukke siksa kok. Wis jengkel karo kaume do maido do ngorohke do mongi ngayal-ngayal. Nek ngene iki ora diduke siksa, nek ngene iki ngayal ning manut kok ya nek ngene iki. Dadi ora masalah niki. Malah sing ngayal ning manut iki ganjarane dobel. Dobel ganjaran manut karo ganjaran ngayal. Apik tenan malah ngeten niku kok ya. Sip iki. Wes terus-terusno. Apik tenan. Wes. Gak kene klerek-klerek kowe dipeksa ngaji jinemune kok. Ketemune memang kita niku di bawah naungane Gusti Allah, ora bakal iso menang karo Gusti Allah. Allah nguduni syariat iki tujuane men dinut. Engko sekali manut syariate Gusti Allah, barokah diparingke. Barokah niku kaapian, rahmate diparingke. Rahmat niku kawilujengan, keselamatan. Iku angger manut wis niku tenang mawon. Nek ora ancaman-ancaman duniawi saja santai. Dadi jenengan le nyalehke rasa ten niku wis ayo urip wis tuwa. Pokoke ngibadah sesuai karo dawuhe Gusti Allah. Wis ngeten niku indah sekali punen. Niki sik teruske sesuk. Muga-muga do diridani Allah. Kali nyaosi pengumuman mangke dalu bakdo Isa Bakdo taruh ya kula ora tau taruh dadi kali. Bakdo taruh sedaya kakung putri kasuwun tindak rawuh pengajian tutupan poso ingkang paring pengaosan Gus Faiz putranipun Rama Kyai Haji Muhammad Khatib. Terus mengke jamuane ingkung 97.
Alhamdulillah ini. Lingkungan mengke bakdo tarweh lanang wedok kabeh kasuwun tindak niki. Mangke dalu bakdo tarweh. Nggih, ngeten nggih. Matur nuwun muga-muga dirahmati Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.